Sultan Camat Sedayu. Sak niku wonten ing Bangun Tapan, Mas. Ngleres. Nyuwun setya tuhu. Yo, lagu kita masih sama Indonesia Raya. Slogane yo isih padha jajan tonggo nglarisi kanca. Nglarisi kanca. Kaya aku ngene iki mau nglarisi kanca iki nglarisi kowe kuwi. Bagus, Mas. Leres. Nek ra sah do ngomongke ben pahalane luwih akeh. Aku ora ngomongke mengelingke kowe kok. Leres, Mas. Apa-apa ki kekancan kuju lengkine ling. Yo, ayo Mbak. Ayo Mbak Agnes. Yo. Oh, Mbak Agnes. Yo. Kowe kono ya, Sa. Aku sing nomer iki. Gelandang kiri sapa engko? Adik kiper wae ya. Siap. Ah, kiper kowe kleban-kleban wae. Ayo. Kok kleban? Yang lincah gitu loh. Oh iya, kuwi. Iso apa to? Agnesia Nandasari Nurengtias. Yang satu tinggi tapi kecil. Yang satu kecil tapi besar. Napane, Mbah? Badannya. Oh. Kok tiwaske ayo. Apa to? Eling lho, Se. Kowe iki putumu. Ngeten, Mas. Gak, aku cedak-cedak bahasa ono. Seseorang mau bertatap muka itu menurut siapa yang di hadapan itu? Kalau yang di hadapan tinggi saya mesti gini. Nah. Kalau yang pendek saya mesti gini, Mas. Tapi kan kedah nuaske raine kudune. Lho, iki mau ra ya rai. Kudu. Ra mau medon meneh karo aku. Mau medon meneh lho matane. Kudune nek rai rada muka sithik. Itu bukan sing kesalahan. Sing medon meneh opone, Sa? Matane. Mau ketok. Rada pirang derajat luwih medon. Sah. Awake dhek kan temen. Kenapa kau menjatuhkanku? Aku kan jujur. Oh iya, jujur. Iya, jujur. Matane sono. Mungkin delok ke ngisor, kudune mungkah sithik, Pak. Coba ngenekno dipaske sa. Tak cekeli. Ampun, sementen. Ah, pandangan dari situ. Ah. Mopeng-mopeng matane. Ya, kulino Bali kok. Mangga, setia tuhu. Ya, diaturake, dibawani sik. Heeh. Monggo. Mungkin Mbak Tatin kok, Tatin main ketoprakan Rosiono. Iya. Wonten pamundutan gimana? Ayo iki ana, framen ketoprak Rosiono. Beres, Tin. Kita happy-happy. Awak mung ketoprakan kok happy-happy iki ngapa? Hah? Mung ketoprakan kok happy-happy. Ada permintaan dulu, Mas. Ayo ana lho. Ya. Ana kok, Tin, tenang bae. Kita besok enggak usah pulang. Loh, kemana? Apa? Anu baca turu. Ya. Ayo. Durung, Pak. Durung. Apa yang nyicil ki sesuk? Tutup ya iki bang. Pamintaku. Pamintaku ya. Pamintaku nemasidu hasil. Sisone nek ra iso gawe surjan iki nek apa jeneng iki bakale kurang ki omong tak tukokke. Lho. Gimana to? Aku wis surjanmu ku rak bakale ming sambung-sambungan to. Ah, ini kurang pergaulan. Roti bakar aja ada kombinasi. Ah. Iku iya ya. Masak baju gak ada sih. Iya kan? Aneh roti beda karo baju. Hah? Ora disambung-sambung ngono ku rak yo ngisin-isinke to kuwi. Kita berteman itu harus sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Ya toh? Iya. Itu bisa kerukunan tercapai. Bener, bener. Gitu loh. Lah ngomong gitu nana Nora tuh. Rumah saya kalau wong ngelindur. Nah, aja toh mesti beda. Mulai aku ra omong. Ayo, ayo ya melu. Kowe mengko. Ato. Kowe wis kesetrum.
nyuprenjak. Kaya roti bakar. Kaya roti bakar. Lambine kaya roti, akne suarane kaya roti. Empuk nggih, Mbah. Puk. Datan kinggang sarempet lampun Yen cedak tansah mulat sita delek-delek ngantuk ngopo Mbah ngopo Mbah. Wis saiki to. Ben ra ketok padahal wis e. Ngombe kok ya. Anggo ngelak barang to yo. Ora barang. Wiso. Wis riki mawon. Terus mijik. Terus sembuh. Ayo Kang Mas barengan tepi wajib Sito asih setia satu Yeah.
ada dawa ta. Dawa tenan yo. Ketoke cilik ning dawa. Ora pandek e. Apa? Sapa sing ketoke cilik ning dawa? Dawa kudune jenengan lho, Mbak. Iki lho suarane lho. Mlengking ra laran-laran. Lah yo ben malah HP kok, Mbak. Nek kowe cilike cendhek. Oh, Mas. Ah iya. Adi nek kaline apa ora tekan, Mas. Oh. Mancing to. Ya. Melampah tepi datanglah suki. Neno Mugianto berkaeng widi nanti kromo bangsa limpa. Wis ora ana rubahe saka cilik nganti gedhe kok ya suarane saya apik. Ha iso ya apik ya. Ayo diudi Mas. Lah ya apa-apa ki diudi ora. Iya. Matur nuwun.